Wong urung rampung gaweane kok wis ngekeki saos saya. Tak tinting gamelane ning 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 nong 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 terus do didelehke. Ya ora apa-apa. Saya do dipadar sik tak omong sing akeh. Matur nuwun dhateng keluarga ageng. Panjenenganipun para bapak-bapak sami lenggah wonten ing dusun Mangunan. Ugi matur nuwun dhateng Dinas Pariwisata. Pak Arya stafipun. Matur nuwun dhateng Muraka Masipo, matur nuwun dhateng Ketua Panitia Bapak Lurah lan sedaya stafipun. Panjenenganipun bapak-bapak keamanan saking Polsek, saking Linmas ugi kula ngaturaken panuwun tanpa pindhan. Saengga dalu menika ngantos dumugi ngancik titiwanci gara-gara tasih swasana tasih ketingal regeng, swasana tasih ketingal sae lan rancak samusawisipun. Nggih, matur nuwun. Ning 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 nong nong nong. Ayo nembang nek ora nganggo nembang ki nek omong terus ngene iki ya dasare sing ngrungokke ya terus ya. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung manakal mangumpul kumandang napa isan sronding prang pisan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Lesung jemengglung we iso bubarke wong mangan. Ya. Lah witene pripun? Nek sirku karepku ku ya anu sapa jenenge iki jenenge Bilo karo dalange. Lho tegese ngeten. Nek kira-kira aku ki ora mangan ya kanca-kancaku nek disuguhi ya aja dipangan. Ngenteni Pak Dalang lima dahar mengko lagi untuk mangan. Iya nabuh ki ya abot ayo. Piye aku nek muni mambu ngono iki rasane terus ya nang weteng iki wis kena dirasake. Nanggap kroncong. Ning ya ora entuk wong nyatane ya sing jeneng Dalang niku kudu ngudal piwulang kudu wani prihatin. Lesung jumengklung sru imbal-imbalan. Lesung jumengklung maneker mangungkung umandang ngebeki sajroning pratesan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung. Ya. Ming sak tembang semono wae penake ra jamak-jamak. Yo coba Ibu Waranggana yo. Aku ngerti kok si Ika lagi nyuwil bakso mongko ora tau kena dicuwal-cuwil mlayu rono mlayu rene. Wong biasane nang omah langsung cek ngao. Ning kene dadak nganggo sendok. Kowe dicekel wae. Ayo, Ibu Waranggana, komplit kabeh ora ana sing tak wiji. Bareng lesung jumengklung sru imbal-imbalan mengko gek. Iki kesempatan lesung jumengklung Ibu Waranggana iki digunakake pengrawit dienggo ngentekke. Yo. Mumpung ora ana sing nyuwara Ibu Waranggana. Nek pas pengrawit Ibu Waranggana langsung nyiduk sauke-oke.
Aja diparo wis wutuhan kuwi wae dipangan. Blenglos tuh dikeke nggon pipi pentelos. Pentelos ngene. Ya 1 2 3 ya. Lasong jumanggung seru imbal-imbalan Lasong jumanggung manakar mangungkung kumandang kepak isa seruling praktisan dok dok tek dok dok kung dok dok tek dok tek dok kung dok dok tek dok dok kung dok dok tek dok tek dok kung. Jos, kanca-kanca pengrawit. Ayo gawe ayo. Mumpung kancane pengrawit takon iki. Lusung jumengklung seru imbal ya kabeh wae. Ora ana sing meneng kabeh kudu mengo. Lesung jumengklung semangat, ayo semangat. Iki awane adem nek ora ditokke keringete ndak ora. Ya 1 2 3 ya. Lesung jumengklung suri bali-balan. Ya bagus. Manakar mangungkung kumandang kebek isa jroning pradesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Nek ora durung entuk sak sendoke wis rampung. Coba saiki dienggo ya ngisi swasana. Nek tanganku munggah iki swara wedok, nek tanganku medhun swara lanang ning udu gembira loka. Beda iki. Lesung jumengklung. Lesung jumengklung seru imbal-imbalan. Lesung jumengklung nek tanganku tiba-tiba medhun dieses ngono. Lanang langsung. Lesung jumengklung manekar mangungkung kumandang ngeboke sajroning mrati. Ndak dak tek tok togung. Ya 1 2 3 ya. Lasong jumangglung seru imbal-imbalan Lasong jumangglung manakar mangungkung Kumandang kebek isa jroning pradesan tok tok tek tok tok kung dok dok tek tok tek tok kung dok dok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Ya. Tak cendhekke meneh, le misah tak cendhekke meneh. Ki mau kedawan. Perlu perhatian atau menonton Petruk dengan seksama. Nek tanganku ngobah ana ana sing ngomong, tanganku ngene ini isih krungu swara kakung, aja takon dosa. Sesuk-esuk susuki 20. Nek nganti ngene isih krungu swara wedok ditenengno. Wah. Tenan ta. Penabuh senengane mung melu-melu. Ora tau gelem ngomong dhewe. Ngliwat aku terus. Wah. Yo 1 2 3 ya. Lasong jumangglung Seru imbal-imbalan. Lasong jumangglung Manekar mangungkung kumandang kebek isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok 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 tek tok tek tok. Wah. Ampun tenan. Elok tenan kanca-kancaku iki elok tenan. Iso gawe tepuk tangan ki meneh. Ya, timbuhi apa? Timbuhi gunting kok. Ameng kaya ngono kok ndur timbuhi. Oleh cethu. Mangsane apa-apa kok ndur timbuhi. Ayo, monggo saiki coba sindene separo wae. Anting, Agnes, Orisa, Ika. Penabuh tengah rene Rono. Sing kono meneng. Simpingan Kurawa meneng. Penabuhku kuwi dibagi loro. Manut karo simpingane. Simpingane kono gagahan brasak-brasak angkara murka. Sing rame iki mesti bagian kono kabeh. Didik ayo. Didik ai. Nek kono iki jan anteng-anteng kabeh. Yo, siap. Nek ngene wedok, iki Rono lho sing muni. Kene Rono meneng, ora ganggu. Untir kulo mung ganggu. 1 2 3 ya. Lasong jumangglung seru imbal-imbalan. Lasong jumangglung Manekar mangungkung ngumandang kebek isa jroning pradesan tok tok tek tok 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 tek tok tek tok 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 tek tok.
gung dong tok tek tok tek tok gung. Ora apa-apa, apik. Ayo iki lomba. Pokoke sapa sing engko lebih semangat. Tadai. Saka sapa? Elisa Mrono tekan Prastiwi dijodokke Dursasana sak andane. Ndok, kowe iki melu ngendi? Kono apa kene? Kene wae nggo buta-buta. Yo, Pak. Saka Elisa Rono kene sing rombongan kene. Ah buta ya ora medhe. Yo. 1 2 3 ya. Langsung jumanglung, Suwi bali-balan Oh. langsung jumanglung. Manegar mangungkung mandang nyebut isa jroning pra Desa tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok. Apik tenan. Coba ming seru legunge imbui. Imba-imbui wae. Ya saiki coba Orisa karo sing enong. Nah, ijen rasa kancane do meneng kabeh. Aja ganggu iki. Iki keterampilane kanca-kanca tak pamerke nang kene. Orisa karo sing enong. 1 2 3 ya. Langsung jumanglung, Sruwembal-embalan. Bagus. langsung jumanglung. Sruwembal-embalan. Ayo to. Maneker mangungkung. Konjur ming sru imbal-imbalan. Wong kon imbal kok senenge ra jamak-jamak. Ndalolit. Ayo baleni. Oh, kita to nek rapal. Ayo. Ya 1 2 3 ya. Langsung jumanglung, Sruwembal-embalan. Terus. langsung jumanglung. Manegar mangkung Ngumandang ngebaki sak jroning pra dresan tok tok tek tok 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 tek. Nek medun ki lanang. Konjur ming tok-tek kok rebutan. Jan. Ayo coba saiki genti si Ika karo Bolot. Nah. Ben tak jodokke sing meking ben ayo. Ben. Lek ngethok ora seru-seru lho, Ron. Kowe iki nekat esuk. Terus kowe kudu netok dadi suarane makbu. Yo, 1 2 3 ya. Langsung jumanglung, Sruwembal-embalan. langsung jumanglung. Manegar mangungkung Ngumandang ngebeki sak jroning pra desa tok tok tek tok tok Gung. tok tok tek tok tek tok Gung. tok tok tek tok tok Gung. tok tok. Gung. Kok lumansaku kok saya dawa. Maune tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung. Aku kok melar. Nekat tenan. Ginancar ki pancen nekat. Yo, gendera saiki Mbak sapa jeneng? Prastiwi, yo Prastiwi karo sing bonang. Yo. Solikin karo Prastiwi. Ya. Ayo Ken iki ora mbira luka lho, antil nek mbira luka. 1 2 3 yo Pras. Ndase ting ngapeti. Sirahe. Yo. Langsung jumanglung, Sruwembal-embalan. langsung jumanglung. Do madang Kok sik. Kono cakepan do madang barang iki ngopo? Tumandang kok do madang. Kosike. Mbok golekno mik sing cetha kuwi, golekno mik sing cetha. Ha.
Men suara ngoyo banget dimesake ngono nek kentekan swara. Ya 1 2 3 ya. Lasong jumangglung. Sru imbal-imbalan. Nah, Lasong jumangglung. Jok madang maneker, manekar mangungkung, mangungkung Ngumandang. ngabaki Sang. jroning dasan. Tak prakusike. Pradesan. radesan Tok tok ter tok tok. Cek kok ter. rada pecah Pak iki. Sing pecah ndasmu. Tok tok tek tok tok gung kok ter. Tok. Saka tok saka Prastiwi. Tok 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 tek tok tok tek tok. gung. Gung Tok Pertek ki gung. Yo. yo tok tok tek tok tok. Gung. Tok tok tek tok tok. Gung. Tok tok tek tok tok. Gung. Tok tek tok tok. Iki lak ora gong. Guang Idul. Kurang ajar kan. Nek si gundul ya manut. Kong Indul. Bediagang rata-rata. Nano neno. Mangga. Yo ditibake yo tak undang Kang Gareng. Monglah sunge ajumang. Ngetan bali ngulon. Jangono. Ora wangun, Gong. Kudune kowe metu ki sesek. Dulan-dulan ono ning cek dundun tadeng. Nek sing metu ngono kuwi alun-alun tlemek, temlek, plek kuwi Semar. Terus suluk. Titi tunda gagating arang ngono kae ning kuwi cara biyen. Gara-gara cara biyen ki ngono kuwi. Aku metu alun ra entuk apa? Kok sing metu alon ki mung wong tuwa apa? Wong lanang ki yo dung dung tek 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 dung dung tek ndang dung gondel. Kok tak ajar lho kowe. Kok terus solikin ora. Heeh karangan. Wah Petro nek gojek karo kanca-kanca jan yo iso kompak iso menyatu ya, Tru. Ayo ngene iki jenenge persatuan dan kesatuan iki ngene iki. Sing bersatu ki ora mung swara gamelane nek iso ya wiyagane ya bersatu. Ha iya. Sak rasa. Ya Gong. Iki kaya kesebelasan kok, Tru. Kaya kesebelasan piye? Kaya bal-balan. Dadine nek bal-balan kae anggere iso ngontrak pemain apik kabeh, maine elek, yakin. Mergo do individu. Apa? Do individu. Individu. Karepe main dhewe-dhewe, karepe ketok dhewe-dhewe. Semono uga penabuh gamelan. Oh. Kudu digoleki sing pinter ki dijukuk wong loro apa telu wae. Liyane sama rata. Oh. Dadi ana sing mimpin. Lho sing mimpin sapa iki engko? Iki nggon bagian balungan ki wong siji wae. Bagian nggon bonang wong siji ngono kuwi. Nek kabeh pinter yakin wis jegal-jegalan. Heeh. Lesung Jumengglunge mesti engko dadi rame kok. Oh.
Mergo kabeh pinter. Lesung Jumenglung ki nutur ngono kuwi. Lesung Jumenglung. Ngono sing ngono kuwi. Lan sak piturute. Mongko wonge saklek-saklek kaya marai gelut. Ha iya. Sinden ya ngono wae. Aja pinter kabeh, nek pinter kabeh ado pamer cengkok dhewe-dhewe. Kutut manggunge ayu cengkoke ngene. Kutut manggunge Prastiwi cengkoke ngene. Saling mengalahkan dan kabeh kudu satu kesatuan, kekompakan. Oh. Sinden digoleki sing goblok kabeh. Oh iya. Men ra iso nyengkok. Nek kor mesti apik. Iya, ya pancen bener ya, Gong. Sing pinter loro telu ngono wae sing go nglatih karo adik-adik sing ora iso cengkok. Ha iya. Apa-apa ki nek kabeh apik malah ora apik wis to. Ya, goleki sing siji apik, iso ngayomi, iso nuturi lan iso menehi ngelmu karo sing sak ngisor-ngisore. Ha iya. Tur dilambari penggalih ingkang sabar, ikhlas. Lila lahir batine. Iya. Ngono kuwi lho, Tru. Ngono. Rapat rasulan kuwi nek kabeh karepe arep duwe dadi pengarep ya ora dadi kok. Nek kabeh manut karo sing dinut, ki ngene, dadi lancar. Oh. Pokoke kabeh iki anggere do percaya karo sing paling iso kuwi malah kepenak. Aja rumangsa bisa, ning bisa rumangsa. Pancen bener. Nembak ya, Tru? Ya. Iki wancine kagem para kasepuhan. Oh iya. Mau sore mau wis duar kanggo piyai nom-noman saiki kasepuhan. Heeh. Ki ana saka piyai saka Klaten wedi Klaten Tru. Oh. Sapa yaene golek wedi? Lho. Piyai saka wedi Klaten. Oh, piyai saka wedi Klaten. Pak Anom warung pojok Gumul wedi Klaten berkahi nyuwun gending manis kagem Pak Kencrung wassalam. Arum manis wae manis tok iki. Oh ya rada ngaku nek tembang gending manis ki sing kepiye aku rada. Oh ki sragenan kowe. Heeh, karang sragenan ki werna-werna tenane lha. Nek ora ngapal kikit saiki nek jaluki ngene iki nek ra iso ya cilaka tenan, Tru. Kae sing padhe aku anake sapa? Kae ya wis ngetren nang ndi-ndi, ambole manak nang ndi kok dadi takon Pak Dene banyak. Oh iya, Kang. Mula wajib diapalke. Ya. Ya rek arep ngaturke apa? Aku ya tak nembang sing kepenak tur iki mau ana nawala sore mau sing kepareng ngersake uler kambang. Oh iya. Diaturake sing nyekar sapa? Kagem para bapak-bapak para kasepuhan sing kepareng wungon bengi iki lan para kadang-kadangku netizen sing padha nonton lumanar streaming dalam Seno Channel lan WWKS Channel ya tak aturi tembang iki Tru. Heeh. Apa? Uler kambang. Oh iya. Sing kepareng nyekar ya kuwi Mbak Orisa. Oh iya. Mbak Orisa iki salah satu sinden yang baru hamil muda. Oh. Wah, jan sinden kok nggawa kambing muda. Kupingnya iso diresiki. Dingkompresor. Hamil muda kok kambing muda. Oh, hamil muda to. Hamil muda kok kambing muda. Hamil muda. Anggere mbokne ling nyandang ayu ngono mesti anake wedok. Oh. Iso dititeni ya, Gong. Iso anggere ling nyandang pinter wasis ketok ayu. Ah ya kuwi mesti anake wedok. Oh, ning nek dandan ora iso gawe celak mencong. Nganggo benges ya ora wangun, ha kuwi genane anake lanang. Nek Orisa iki loro anake lanang apa wedok? Aku ora ngerti to. Oh. Dilai wae. Lho. Maksudnya di USG. Heeh. Dereng ketok. Ngawur wae ora. Aku iki sing pikirane elek wong di USG iki alate wis canggih-canggih. Heeh. Weteng iki diolesi kaya apa jenenge lem glukol kae. Lu templaki alat blek ngono nang TV wis ketok. Lho bayine iki detak jantunge ya ketok duduk
juk ngono. Kok terus dokter muni, "Waduh, ayune." Ah, terus mbokne, "Putri nggih, Bu." "Nggih, ketok." Oh, kowe bojomu lair nang dukun. Jaman biyen kaya gong ora. Mulane saiki wis canggih saiki. Nek mbokne duwe lara jantung utawa duwe lara sing ra iso ngeden utawa ra iso nganu ngrekoso ling ngeden, saiki ana bedah. Weh. Ketenge dibedah sesar jenenge. Dadi saiki akeh wong sing duwe anak kepengin lair esuk laire anakku tak gawe tanggal 17 Agustus. Monggo pas 9 sasi urung ngancik 10 dina, pas 17 Agustus 9 sasi kurang. Bocahe sehat. Dibedah ya ora apa-apa. Oh, 17 Agustus dipaske laire. Ngono ya, Gong. Saking canggihe. Oh iya. Ya pancen ya saiki ya wah tenan. Dokter kandungan ya pinter-pinter, dokter umum ya pinter-pinter. Ning paling pinter dhewe dokter ki mung dokter hewan. Lho. Kok malah pinter. Lah kowe tau ana apa wong mresake sapi ditakoni, "Kowe watuk ora, Pi?" Ngono. Ndase mumet ora ngono. Ora takoni langsung kon madhep rono suntik bles. Heeh ya. Kowe gawa wedhus ya piye, Dus? Migren po? Ora ya. Ya ora ana ya ora ana, kuwi paling pinter dhewe kok ya. Mulane angel sekolah kedokteran hewan ki angel. Monggo, Mbak Orisa. Monggo diaturake uler kambang. Ya. Hello. Kowe senengane barengi. Aku kerep bareng karo Orisa. Sakniki? Heeh. Saji seswa arane bosana Allah
Penek ya ring. Pokoke gending-gending kuna, Jawa kuna, ya iki nek ling unekke yaine iki jan wah dirasake jan. Ning telapukan marai abut. Ha iya. So marai ler. Ning ya penak lho. Ha iya, monggo pas suasanane ora patek ngantuk karo nyeruput kopi panas. Dasare kopine kopi asli digepuk. Kowe nganu wae, kopi iki paling enak kopi luwak. Weh. Kopi luwak kuwi paling penak. Enak tenan kuwi arep kopi iki dumadi saka kotorane luwak. Ning pancen enak dhewe kopi luwak. Kok iso saka kotorane luwak? Mula jenenge kopi luwak, Tru. Luwake kon mangan kopi, engko teleke luwake kuwi diolah dadekke kopi, mula jenenge kopi luwak. Wo. Mireng kowe tak triye, kopi Bagong, mah. Maksudnya tak teri ya, gelem ya. Tak teri apa-apa, dicipisike sak wadah. Moh, kopi Bagong ora. Ya anggepe kowe iki kaya luwak ngono kae. Katene ambune ra karu-karuan. Ya. Genti aku ya Reng. Genti kowe arep nembang apa, Tru? Iki mau aku wis temonjo wong tuwa iki rasa dadak sing werna-werna. Sing kepenak tur sing temonjo. Ya. Tak nembang cara mbiyen. Sakarmu arep nembang cara mbiyen cara apa? Tak bawanane kae lho sing saka mentit kae lho. As dong aku. Di anu pindase. Lungeng kadang semono. Ya coba kaya ngapa? Tibake apa, Tru? Ya engko tibake Sarayuda nek tembang kuwi tembang Sarayuda tibake sungguh sing perkara aneh-aneh men di anune Bagong. Oke. Lungeng kadang rumambat met krambil kadeng. Wah, cejan. Ana randha menyang sendang. Metak nyangking mentong manuk podhang hamencok neng papak gedang nucuki waing kemundung nucuki waing mundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung yang biong anak momongen biong gunalalal ganel ngopo ya Reng gemes aku nembang kok apik ra sama-sama amengsa gunalalal ganel kok li kepenak lho ora kowe wah aku nek kalah karo kowe isin Tru aku ki laire dhisik aku mbangane kowe kok nek min tembang kaya ngono kuwi jane kowe ki sing ngajari aku meng kowe ra eling oh iya tomong iki kok lungeng kadang waduh suarane serak-serak ning cetha rolambat wah kenyederen Reng wit krambil gading wah kudu kalah ora kalah apik ana randa menyang sendang medak nyangking mentong manuk podhang hamencok nang papak gedang cuki waing kemundung nucuki waing kemundung Kyai Duda ngombah jagung kepleset kecemplung kedung
nyanakmu mongen piyung kenal kanen kok udel kok dimut lho kaya enuke Sorageng lungeng gadung saka dhuwur hah saka dhuwur lungeng gadung ora telu cik ora telu ndek ning telu dhuwur lungeng gadung aku nek kalah karo kowe isen aku entuk penghargaan pekerja seni oh iya lungeng gadung rumambat wit krambel gading hedian ya kudu kalah kudu menang merdu ya ana rondo endi lho ana rondo kok endi ana tembange to ana rondo menyang sendang wah meta nyangking kempol mendong mano bodang waduh amencok nang papa mama papa gedang nujui waing kemundung nujui waing kemundung napasku santai-santai terus iya ana Kyai Duda Mbah Janggel jagung kepleset kecemplung jugangan kedung yo waduh lemet cucu cangkeme lho yung piung anakmu patenono mongen pinal biung yung arep ngopo ya arep dolanan modele Petra hei dicokot ora gemes aku lak tonyo sisan ora mak aku gemang dipondong sing klambi abang wah joget terus ya apik tenan ya terus iya iki mau piye to bukane mak aku gemang dipondong sing klambi abang lelo kendange loro sik wah kendange loro tangane pira loro nong tung tung dang ketak tung dang dang tung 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 tang tung tang tung tang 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 tung tang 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 tung tang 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 tung tang tang tung tang tung tang tung tang tang tung tang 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 jelang tak tang tak tang ndro nang nang tung dang
Tang tok blantang dung tang tang tung ceng tang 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 tung ceng tulu tang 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 tung da tung da tung tang tung tang tang da tung tang da da tung tang tung tang tung tang tung tang tung tung da da tung tang da tung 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 ande kata Bagong anggere mumet ra sirahe ra kaya ngono iki. Waton saking nyelkop-nyelkope ora. Gendi kowe, Gong? Ya. Manjak-jaket ya? Mergo mburi rada dawa iki. Oh. Ngarep cendhek. Ngaturke apa? Ngomong terus terang yen pancen wis bosen. Lagu kuno meneh. Ayo aku seneng kok mbok men. Ya. Ning ngomong terus terang yen pancen wis bosen ora susah kakean alasan nek warna sora lan ragamu aduh mana tahan. Aku tansah mung dadi sasaran timbang ngono kuwi ngomong terus terang ngewer lho rewel kok ngewer oh rewel kok rewel ngene salah ngono salah klawer wong klawer rewel kok klawer yo dicobani ki beda terus dicoba dicobane tenan do daftarke ha iya yo dibukane saka apa manut ya timbu yo monggo dados sik iki dong apa tak kon nembang rewel mana nek kok suwi men bukane ngono ku ya tak keprok watu modar kowe iki bukane ngono nek suwe banget to neng mbok disingkat wae nek tak tung tang ora aja ngowahi karo sing nyipta ora apik Gong oh ya yo rating oh ada nangke wae
dadi pengendang wis tak gawe wirang. Oh. Carane gawe wirang. Akeh mau buka mau rasa ditamani rak kewirangan. Kok tok entuk rancaan. Kanthi kentekan wilahan. Nah iya. Apa meneh Gong sing kira-kira kowe pengen nembang? Sing laras-laras wae ya, Tru. Iya. Sing rasah ngrekoso-ngrekoso sing kepenak wae. Gandeng iki ujube merti dusun? Ya. Utawa bersih dusun? Ya. Ora beda karo nek bersih desa? Ya. Iki gandeng jujumbuhke karo kajate mbeng iki ya kuwi bersih dusun mula ayo do ngunekke operasi zebra. Mbok rasa do dirungokke ya terus aku suwe-suwe iki jeleh ngono ki maneh bakal. Ya ora ngono reng kowe iki yo. Aku iki bola ya. Kancae mung do dinengke wae ora. Maksude bersih dusun, bersih desa. Apa niku? Kuwi ra ana ngono to, Gong, ana apa jenenge bawane to? Ana iki bawane. Ya. Bawane ana. Ya, terus mlebu engko dinggo pungkasan iki kok ndak le bubar kesuken terus. Oh iya. Kepadangan. Ki wis dijenenge karo saka Dinas Pariwisata. Ya. Tengah papat. Cabut. Woi, doktere wis teko. Oh iya ngono kuwi senengane kowe iya ngono kuwi senengane. Cabut ki wis bubar. Oh iya. Monggo. Sapa sing bawa? Truk? Ayo Mbak Ayu ya ora apa-apa. Apa niku dadi kewajiban baku? Ayo bersih desa. Cengkok ape padake. Semennya peleke. Mangsane wae. Aku ora tiru aku kuwi. Nek ra makler. Heeh. Lindur sing lindur. Baku wah dadi kuwi mau ora salah pancen yo niate dikonoke kuwi Haji ndan ki nek iso nyengkok apa-apa ki dicengkok sing apik-apik Nanti Perse Desa Kliak tuh mandang karya Mariku
dadi kewajiban aku ayo bersih desa mureato sugar sakit Dodok kotaki wis tutudek kono wis mantuk iso tok bablasen saking mempengku ora Slendro tru ya ndak ora agek cekat-ceket yo sowan ngersane Ndara Abimanyu nang Tanjung Anom yo gong tak dereke bapak kita wis tindak mrana truk yo nganggo gending apa lho sampluk minger lho apa kuwi sampah. Wah, ya ora sarmitane ora. Sarmitane ora cecok kok kowe iki jenengane ora. Rekata Dyan Gatotkaca Kinon Mapakaraka Suta Tekapira Kresna Parta Maneher Sakti Nira ing jaran wang-wang semunggar cita wah Gatot inggih Rama Kyai tak dawuhi jumujuk ning Tanjung Anom malah ngendhek lakune wong tuwa Rama Kyai mugi andados ing kawuningan mumpung dereng kelampah lan dereng kelajeng kula aturi nyandhet semanten anggen paduka badhe midana dhateng pun Yai Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, mboten perkawis kula ngayomi dhateng kadang kula ing Tanjung Anom. Namung mugi andados ing kawuningan bilih Yai Abimanyu mboten lepat Sinuwun Darawati Kanjeng Prabu Dwaraka ing mapan wonten negari Ngamarta menika panjal maning mengsah kaya aja ngawu gawar ngawur cetha yen to kuwi Kresna kakangku sanes Kanjeng Rama kula ingkang nekseni piyambak sapa sing salin wujud dadi Ratu Darawati nuwun pangapunten sampun dadosaken dukanipun Kanjeng Rama ingkang dados Nalindra Darawati inggih menika Eyang Durna ing Sokalima. Wah, cangkeme.
Wah, iki meneh. Adine arep melu-melu sik, sareh. Sareh aja kesusu, Pak. Aku sing iso mbukak wewadi sing tumanduk nang negara Ngamarta. Aku Cubriya. Wa ireng kok iso nyebutake ento Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Limasada, mula aku terus karo Kakang Antarja. Neliti kahanan ingkang sakenane jebul bener ngendikane Kakang Harukaca. Sing dadi Kresna kuwi Eyang Durna. Wah, kose aja nesu sik. Kowe iso omong kaya ngono kudu ana buktine. Kakang, Durnane garene Kakang Antarja. Antasena mbok aku duculi to, Nger. Iku tak bali nang Sokalima, aku tak mulih nang Sokalima. Matur karo Piyai Jeneng Mburi Musik. Nek sing dadi Kresna mau kowe. Sapa? Nuleh. Nuleh kok digledhek ndase. Werkudara. Werkudara, aku ayamana ya, Nger, muridku siswaku. Durna bapakku. Wah, sandanganmu nganti suwek-suwek kaya ngono. Diwek-wek karo anakmu Antasena. Disuweki nggo sisi. Antasena Saidan. Ben wong tuwa sing edan ya bapakmu kuwi. Begawan Durna kuwi kok dadi ngeceh-ceh perkara ning negara Ngamarta. Apa bener sing dikandhake anakku? Apa bener? Wah, aja nangis kowe wangsulan. Apa bener kowe sing dadi Kresna? Ngomong pancen bener aku sing dadi Ratu Ndarawati Werkudara. Aku sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Iku njaluk ngapura Werkudara. Wah. Oh, kae wong ki nek isin terus ngono kae. Wah. Piye Kang iki dikapake apik ka? Aku manut karo Dimas. Pokoke nek urung rampung perkarane aja diculke Begawan Durna. Lho, iki Werkudara wis rampung. Werkudara wis ora sida tekan Tanjung Anom. Lah bapakne Abimanyu. Paman Janaka isih tekan kono. Nek nganti Abimanyu lara kowe tetep tak ajar, Mbak. Aja mati aku.
kalanggi wana gelar pandhan muncar tinon lir kekonang suram sorotekan padang Kanjeng Ibu Sarawu paduka Kanjeng Ibu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Iya Yonggir. Anakku cah bagus Abimanyu. Mbak Tompo ngaturke bekti karo pun Ibu pangestuning pun Ibu Tampanana ya kula pundingga jimat dayanana ing kasantosan. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti kula kunjuk atobat tak tampa Abimanyu ora pangestune ibumu Tampanana ya nggih kula pundingga jimat paripe Ndara Sembadra kula ngaturaken bekti nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa Ndara Wara Sri Kandi kula ngaturaken bekti atobat Semar tak tampa pangestu Tampanana nggih Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Nala Garing. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Katoban Nala Garing tak tampa. Ndara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandi bekti kula kunjuk. Katoban Petruk tak tampa. Ndara Wara Sembadra bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ndara Wara Sri Kandri. Sri Kandi bekti kula kunjuk. Patobat Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Nggih. Truk. Nanti bojo ngene piye, Truk? Loro, mongko sing siji luruh, sing siji galak. Ya seneng no aku. Seneng. Nek kira-kira kepengin roman sing kira-kira alusan ya karo Ndarawara Sembadra. Sing roman sing nganggo kampleng-kamplengan yo. Karo Ndarawara Sri Kandi. Patobat sing arep roman karo dapurmu sapa? Niki mung mbok menawa kok. Kowe keseron nek omong kok ya kowe kok roman karo Ndarawara Sri Kandi ora. Abimanyu wonten paring adawu Kanjeng Ibu. Kaget pikirmu pun Ibi prapta. Ana ing kasatyaning Tanjung Anom. Gurawalan ana sing manah kula menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa dene Kanjeng Ibu rawuh wonten ing Tanjung Anom mestinipun boten perlu rawuh wonten ing kasatriyan menawi Kanjeng Ibu betahaken ingkang putra tumuli ingkang putra ingkang badhe sowan wonten ing kasatyan Madukara Abimanyu wonten dawuh Kanjeng Ibu kaya ngene rasane wong kang kabundha rasa tresna lawan anak ing ngangka loro mung merga saka lelakon ingkang wis ndak lakoni ora kanthi kanyana-nyana ibumu nyumpena mundhen ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan ora ana liya kejaba mung anakku ing Tanjung Anom nalika semana ledang ana ing tengahing bengawan kedadak kasempyok ing alun gedhe satemah kendang kapracundheng nganti guragapan nggonipun ibu wungu saka nendra tumuli anganthi kelawan adiku Wara Sri Kandi prapta ing Tanjung Anom tilik marang kaharjaning anakku ya Kuyangka Wijaya ngger Abimanyu kunjang ganjing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung dereng ngantos paripesame Mbah Wacana ingkang mlebet wonten ing kasatriyan Tanjung Anom nenggih Raden Arjuna ndadosaken kagiat kadurakasan nggih Sang Wara Sembadra tuwin Wara Sri Kandi wau
Mara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu kasrepan tingkahing mungsu niran padha kadang Kanjeng Paran ora ngerti sangkan parane rawuh ning Tanjung Anom. Iya ibune kula aku ingkang prapta ning Tanjung Anom bekti kula kanja pangeran. Iya Sri Kandindak Tampa ana apa Kanjeng Paran dene sampeyan rawuh ning Tanjung Anom. Kaget rasaku bareng aku mlebu jroning kasatriyan ora weruh kelawan atmajaku ya kuwi Abimanyu. Tobat Kanjeng Paran. Apa to ingkang gumono musik ana ing paningali Kanjeng Paran? Anakmu lanang lenggah ning pepungkuranmu Kanjeng Paran. Abimanyu, kula wonten paring dawuh. Kanjeng Rama, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene jengandika Kanjeng Rama. Paring dawuh ngupadi dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Nggih. Saka gedene labuhanmu tumraping Praja Ngamarta. Kraya-raya pun Rama prapta ana ing Tanjung Anom sayekti mung bakal maringake bebungah ingkang bakal sira tampa saka wakmu ing Ngamarta ya kuwi Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken tuwin sampun kula lampahi dene kula nampi wujudipun bebingah saking Kanjeng Prabu Darmakusuma ora usah ndadakake antakon maragake tampan ana Abimanyu. Monggo Rama kula aturi nampi namung sejatosipun kula mboten badhe nyuwun dipun paringi bebingah dening Kanjeng Prabu Darmakusuma nyoh tampan ana wong edan taun. Anak-anake do setan kabeh. Gong kowe iki, wah, ayo bapak iki gawe kaget. Neng tangi reng cek ku diwidak Semar. Ra iso tangi. Ayo bapak nget-geti ora. Lah kok dadi kaya ngono? Lah kok dadi kaya ngono terus. Lah kok dadi kaya ngono kok. Setan kabeh. Kae piye kae kok ana swara maklothak. Duantre ora jamak. Ndaramu Abimanyu kontal. Iki ana ing perkara apa Petro? Lah kok bendaramu diajar bapakne kae piye? Kenging menapa maduka jempalani dhateng Abimanyu. Lepat kula menapa? Klentu kula menapa menawi kula nandhang kalepatan sampun ngantos namung dipun cempalani. Nadyan kula kapejauna kula mboten badhe selak Kanjeng Rama. Kuluputmu mbok kendhit mbok impit. Kowe ra ngakoni marang kaleputanmu Abimanyu. Tangeh ana wujuding maling ingkang ngaku yen to nyolong sawijining barang ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Aduh Kanjeng Rama kula mboten mangertos ingkang paduka kersakaken yen kepengin ngerti nyoh tampan ana tangane Janaka. Kanjeng Rama ingkang menapa paduka nirasara dhateng kula. Rasa
Lho. Ora basa karo aku. Basa ngapa? Wong tuwa anake diajar kaya ngono. Nganti metu gedhi nggon mestakane Ndara Abimanyu sampeyan niku kelingan apa mboten? Nika niku Kang Putra. Nika niku putra panjenengan piyambak. Ana perkara dirembuk sing apik-apik, ora kok sak kepenake dhewe. Piye, Truk? Modar. Ora iso mbelani Ndara Abimanyu. Aku sing nyegah Ndara Janaka mesti ora bakal Kanjeng Rama. Kula lepat menapa Kanjeng Rama? Aduh, Kanjeng Rama. Jar Bagong diajar karo Ndara Janaka dipolok. Piye, Kang? Maremuk. Aku gayane kaya Ndara Abimanyu malah ora leren ling ajar. Kanjeng Rama ora ngekeki rokok blas. Oh. Ah biasane iki Rama brul. Paling ora kerbau. Oh ya, nek ora ya jambu bol. Ayo. Ayo Mam, piye kae Ndara Abimanyu kae? Kon ngado wae, kon mlayu karo Ndara Wara Sembada, mbangane ngrekoso mungsuh Ndara Janaka. Atobat. Atobat, menjanji kae menapa? Abimanyu menika putra panjenengan lha kok dijempalani sampeyan dhewe Pak Tobat. Kula ibune ora nrimake. Aja bocah wingi sore sing dijempalane yo Sri Kandi mungsamu. Sri Kandi mungsamu legane ngatiku kok. Sri Kandi, ora perkara aku kalah karo kowe. Nanging kowe wong wadon ora usah melu-melu perkara iki. Tak sipat jemparing mbuh tibamu Wara Sri Kandi. Lamban menika istunipun boten lepatipun kadang kula pun Abimanyu. Nanging mugi paman kersa sak mangke nenggo sowanipun kadang kula pun Dimas Antasena. Gatotkaca semingkir. Paman Gatotkaca semingkir. Kula namung ngemutaken bayi wingi sore ngerti menapa. Anakku Abimanyu ora nyono dene bapakmu mentolo nyempalani karo kowe nganti kutah ludira mestakamu kaya ngono. Kanjeng Ibu, kula mboten lepat, kula mboten rumaos damel kalepatan. Kenging menapa Kanjeng Rama tumindak kados mekaten, ayo lunga saka Tanjung Anombaya.
mubang wangaruna katinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca Widara Yaksa wonten dawuh Mremban Widara Dewa sawetara pancen awake dhewe mapan ana ing pertapan Widara Payung inggih kowe tak jarwani sejatine munggonku pengin nyadong kalawan wahyuning Hyang Mahanasa wahyuning para dewa nganti tak rewangi wujud Brahmana kaya mengkene lajeng kados pundi mangke marginipun kene lungguh amburi kene dalane wis saya cedhak Widara Yaksa manggah anggro sesumbar lindho bumi gonjing gumaludha guntur ketop nuwun sewu menika kok wonten satunggiling putri ingkang rawuh wonten ing pertapan Widara Payung penemban yen sampeyan dangu kelawan aku Wara Sembadra Wara Sembadra iya penemban iki anakku Abimanyu wonten menapa kok rawuh wonten ing pertapan penemban merga saka cengkilinging bapakne bocah iki bocah ora kleru ora luput dicempalani nganti kutah ludira kaya mengkono mula trima aku mlayu saka ing kasatriyan golek pengayoman kepasang yogya dene aku ketemu karo sampeyan penemban lilanana aku tak mapan ana ing pertapan kene ora ketang ngambung sedhi lho ngiyup ngayom karang sampeyan penemban aduh Sang Dewi nyuwun pangapunten kula menika mboten ateges mboten ngeparengaken panjenengan mapan wonten ing mriki mboten namung kula menika badhe kisah sawetawis penemban arep tindak menyang endi kula badhe kesah dhateng Suralaya amargi kula nampi dawuhing dewa bilih Jawata badhe ngawontenaken tata upacara apa inggih menika nglebetaken titah ingkang lepat dhateng kawah Candradimuka nimbali sagung para brahmana ingkang sampun tinampi kasutapanipun titah menika klintu krana ngrisak pasrening Kahyangan Suralaya amargi dawah wonten ing kayuwangan tumuli titah menika badhe dipun patrapi pidana pejah kacemplungaken wonten ing kawah Candradimuka sapa penemban titah sing bakal dadi intiping neraka Candradimuka miturut sabdaning dewa wonten kalih pawestri lan jaler ingkang setri nami Wara Srikandi ingkang jaler nami Raden Gatotkaca Sang Dewi muruk kamurkaning Sang Sembadra eling-eling wujuding wanudya parandening mangke lamun duka salah kedaden wujud buta sak gunung telung gunung pitung gunung Buta Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta penemban bareng kowe ngendikake yen to sing wedok aran Srikandi sing lanang Gatotkaca Srikandi kuwi dulurku wedok Gatotkaca kuwi anakku lanang aku ora nrimakake yen to bakal dijemplungake ana ing kawah Candradimuka
Abimanyu aja melu kowe mapan ana ing pertapan kayangan tak gawene sungsang bawana bali. Bareng aku tekan repat kepanasan. Gori selo matangkep ditutup dening Bathara Cingkara bala-bala Uwata. Apa dikira aku ora iso ngrubuhke Gori selo matangkep lak getak kamplung putih pamu. Kakang Mrata, punapi? Kayiwangan ketingal geger. Sangganing para Jawata sami nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Wonten menapa? Talor kencang larudayang pak pong buk bolong kali cedhek sapa sing gawe? Wonten yaksa ingkang ngamuk punggong wonten ing Kayiwangan. Damel geger, damel risak. Nguwuh pengen pinanggih kan Ardi Pramesti Bathara Guru di. Guru. Iya, kita sapa? Yaksa Kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing ngendi tibaning kono papan dunungku aranku Badra Yaksa. Badra Yaksa, ya. Apa sababe dene jeneng kita ngamuk ana ing Kayiwangan? Merga para dewa wis tumindak ingkang ora sak mestine. Tumindak ora sak mestine kepiye? Ngluputake wong kang tanpa dosa. Ana titah kang aran Sri Kandi karo Gatutkaca tiba ning Kayiwangan mbok luputake. Monggo araning tembung tiba mono ora kanthi kasengaja, kejaba yen wong mau niba kuwi tegese pancen jarak. Wong tiba ora jarak mbok luputake kuwi adiling dewa menyang endi? Ora mbalekke Sri Kandi karo Gatutkaca. Kowe tetep bakal nyemplungake Sri Kandi karo Gatutkaca. Kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin sirnakna Badra Yaksa. Balekke mawon. Nyatanipun kene guntur geni guntur angin buta menika mboten menapa-menapa lho, Dik. Menika pancen pepethikaning titah. Pitataning jalma. Ya wis bener ngendikaning Kyai Sepuh. Wong sing tumindake bener kuwi mesti dikayomi dening panguwasaning Gusti. Nyatane najan wujud buta ning pakartinipun sae, ngleresaken dhateng menapa ingkang sampun dipun ngendikaken dening buta menika kala wau. Buta menika dipun ayomi dening panguwasaning Gusti. Mekaten Kakang. Nggih. Yo balekke ora. Ora mbok balekke tak gegulung Kakang Trada. Sri Kandi lan Gatutkaca dipun wali saking pakunjaran sakmangke kula paringi gesang ingkang sakmurwat kaliyan titah sanesipun. Mboten lepat, mboten Kakang. Nggih ra ngaten dia rasa.
Sri Kandi, kula ngen maring adawuh. kita ulun luwari Ngaturaken panuwun Kulun Gatotkaca. Kita ulun maringi pangapura, matur sembah nuwun Kulun. Badra Yaksa gandeng Sri Kandi karo Gatotkaca wis ulun luwari. Ulun balekake ana ing jagat kita uga ulun dawuhi bali ana ing jagat ya ngestake dawuh Bu Kulun. Jaya tama ngambar arum sang kusuma lho Gusti Ayu-wara Sembadra sampun rawuh malih wis bisa ngluwari kelawan para Sri Kandi Penemban adoh syukur nanging ngaten Dewi Wara Sri Kandi mboten siyos dipun lebetaken wonten ing Kawah Candradimuka. Tobat Penemban, aku ngaturake panuwun ya Penemban. Inggih. Samengko piye Penemban napa mbok tampa pasuwitanku? Kula tetep badhe nampi pasuwitanipun. Gusti Ayu Wara Sembadra miwah Gusti Ayu Wara Sri Kandi. Tobat matur nuwun Penemban. Matur. Menika sinten Gusti Ayu? Ya iki wong tuane anakku mau. Nusul mrene. Tobat Penemban nyuwun pengayoman Penemban. Nggih, gampil. Raden panjenengan sinten? Aku Janaka. Kowe sapa Penemban? Kula Begawan Widaradewa. Inggih. Wong wadon loro kuwi bojoku kabeh. Inggih kula ngertos dudu. Aku semoh dadi bojone wong bagus ning kejem. Anake ditutuki dhewe. Tobat kula sampun mboten purun dados garwanipun Raden Janaka wong bagus ning kejem. Trima duwe bojo tuwa ning Gemati. Nderek nembanke mawon. Kowe melu Penemban Sri Kandi. Inggih. Ya wis nek ngono aku ya melu. Mbok kula siji Penemban. Widara Yaksa kowe iki ngapa melu-melu? Wah, kaya ngono senengane kok malah melu-melu. Tak jaluk Penemban. Lho, mangkir rumiyin to wong menika sampun sami ngayom wonten ing mriki. Yen ora entuk tak jaluk pertapan kene tak obrak-abrik. Lho. Raden menika nuwun sewu, satriya bagus kok brangasan kados mekaten. Lajeng lepat kula menapa kok ngobrak-abrik dhateng pertapan? Kowe ngrebut garwaning Raden Janaka Wara Sembadra Wara Sri Kandi. Kena boyongen wong wadon loro yantu iso nyingkirke Janaka. Widara Yaksa wonten dawuh, wani ora tak du karo satra iki. Wah, gaklak limpane. Widara Yaksa candrik ing Begawan Widaradewa. Raden Janaka kowe arep gawe geger pertapan Widara Payung.
Ayo sirnakno Widara Yaksa pecah sirahmu. Ora nggandra sepira kekuwataning Sang Widara Yaksa. Mengsah Raden Janaka nalika semanten dene dak diadani datan saged nglawat ical wujuding Widara Yaksa nenggih satra ing garba Raden Harya Setyaki. Wah! Setyaki, nggih kasinggihan mekaten Kakang Mas. Lah kok dadi kowe ngrencangi Kanjeng Koko Prabu anggenipun mangun tapa? Koko Prabu sapa? Lho, menapa Kakang Mas mboten pangling? Menapa Kakang Mas pangling dhateng lagak lagu lagianipun? Kula dados candrik mesinipun penditanipun panjenengan sampun saged batang. Aduh Koko Prabu kok. Raden Janaka kok malah panjenengan nglumpruk wonten ngajengan kula nyembah Koko Prabu sampun paring pangandikan kados mekaten. Widara Yaksa babar kadang kula ing garba ruji. Paduka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Koko Prabu. Koko Prabu paring dawuh bilih Abimanyu nyidra pustaka Jamus Klimasada. Aku ora matur kaya ngono. Lan aku ora paring pangandikan kaya ngono. Mbok menawa dudupun Kakang blegeripun Koko Prabu Ndarawati. Nanging aku saksuwene iki mapan ana ing pertapan Widara Payuk. Sing wigati napakake kasutapanku Janaka. Lajeng sinten? Ngerti ya Janaka? Sapa to ingkang paring mangandikan? Yen to ingkang ya kuwi nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu Tanana Liyan. Aduh. Untung ora pas cangkem. Nek pas cangkem piye? Senengane ki nek wong aku kok ditirokke to Petruk iki aja kurang ajar to mboten. Wis to wis. Nggih. Nggih. Wah, ora iso dadi kesempatan bersendau guru nek ya niki kesusu ngenten iki. Arjuna kula wonten paring dawuh. Mengko kowe mesti bakal ngerti dhewe, Pakde. Aku sowan, Pakde. Antarsena kok Bapak Durna tok mbruk kene-kene Antarja. Aku sing matur Pakde. Aku sing iso gawe pepadhang negara Ngamarta. Pepadhang piye? Bapak Werkudara nalika Semar mateni karo Kakang Abimanyu utawa adhiku Abimanyu. Terus Bapak Janaka tekan Tanjung Anungku ya arep mateni adhiku Abimanyu. Merga saka sapa? Merga saka lambene Begawan Dara sing ngandhakake nek Ndara utawa Abimanyu kuwi nyolong pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Lho. Sing ngomong Durna Ndara? Iya, Tru. Wet. Petruk wis esuk, Petruk wis rasa macam-macam. Petruk iki wis esuk kuwi arep ngapa kowe iki? Setan tatanan. Wong ngerti sore mau ngono aku metu sore-sore melu ngajar ora. Gong, Ndara Kresna sing palsu wis kebadaran. Lho, sapa to? Begawan Durna. Tulun cangarke. Lho. Momong aku kepoyo.
percaya terus. Aja gong kowe ora sopan ora. Ya wis, kowe wae Reng. Wah, as kuwi. Wong tuwa. Wah, antil watu dasmu kowe. Nesu kabeh tak ajak gojek nesu kabeh wis tak gojek aku. Gareng nesu Petruk nesu. Bapak Durna benjang malih sampun ngaten nggih. Menika mboten prayogi. Oh nggih kula nyuwun. Kula nyuwun pengayoman, kula nyuwun Antasena, piye culke? Ya. Ben kundur. Ya, ana bali kono. Bali. Wis ya Antasena. Ya. Makasih. Ya. Petra wis ya. Sik. Dene dilit. Ma, dene dilit. Ma, wis tau Petro wis. Arep nyangoni rasane. Oh sampun ger kula nyuwun pamit kula lepat bincang malih menawi dipun wangsuli. Kula sampun boten ngertos menawi anak-anak pendosa mumiruna lho Bapak Pendoan. Oh nggih kula nyuwun pamit ger nyuwun pamit. Antasena piye? Aku matur nuwun dene kowe iso madhangke negara Ngamarta. Heeh, Baliya Antasena ya. Antarja Baliya ya nggih. Ngestaken dawuh nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Petro nun Abimanyu nendi teng rika ning ruang apa mboten ngerti lagi dijahit sirahe ketok ini sampean yo kemempengan lemolo nganti sirahe metu gedhe kaya ngoten aku arep njaluk ngapura Werkudara teng Ngamarta niki teng Widara Payung to oh iya lali aku coba Petro undangno kono. Lah ra tenan. Aduh. Pun kula mawon sing ngrampungi. Ora aku ora percaya men Werkudara takan. Wateke aji pameling Petro. Waduh. Kowe iki aja guya-guya aku lagi matek aji. Deprono ora tekan-tekan Werkudara. Iso meneng ora kowe? Rapalku kleru iki mau. Iki aku tak matek aji pameling meng Werkudara tekan kene. Oh nggih. Wah, ora meneng tak tuthuk watu sirahmu kowe nggih. Wis meneng. Saiki serius, ndak ora rampung-rampung. Yo. Ngapunten. Ayo ora krasa metu dhewe mbok dikawal. Rumah saku saiki aku kalah lucu karo Kresna. Sampeyan niku sak ngendika-ngendikane malah geli. Wis kowe nek ora meneng ndak ora rampung-rampung Petro nggih.